Aku dhewe wis ora malah tak pagi lah iki wis ora dolan kesetrum danmu akhirnya kesetrum janji. Lagi nyanyi apa? Veronica. Aku nangis, kancaku mati. Wes mat. Burung wis. Wes mati. Wis mati. Ya wes. Hei. Ora mesakne. Iki ra duwe apa-apa. Kaget aku. Iki mati ora duwe apa-apa iki mesakne iki bocah iki. Ini lho. Angel. Gelip. Pengidang. Gini mana? Tidak kan nyorot. Aku. Naikin nanan. Aku iki pada kilo. Iki mati pada kilo. Mati lo pada kilo. Iki lo. Oh balik nang. Ngapain nangis? Jangan nangis aku. Iki mati. Balik nang. Dari metu netok bolak balik. Iki mati lo pada kilo. Iya cek partai. Iki lo. Gemik kae. Mau mati ya. Aku malah sama anu Apa? pangan telek itu. Wis rindel. Sing mati kita. Iki selentem. Sopo Selentem. Ya bu. Lagi saking duit aku akeh nak mati ini terus Mati keterabitan. wah lele perumahan rong lunas kok mudah. Anak lagi rong bulan itu lagi rong bulan. Ini orang. Heran. Sikil ya, Sikil. Itu dah. Sikil. Oh, sikil. Terus Iki pemakamannya aku sing bingung ngerasa. Loh iki berite jin setan yang lulu Prasasti. rasa dikubur. Loh, Kupon lokal ada bilang sing ibu ae. loh. Lah menungso kok banana. Iki kok terus piye carane iki gotong Keluargane iki omahe dia. ora enek. Masalah iki. Ya itu. Coba lu kuwi. Lu ora sampe ndase meletos. Wah. Waduh. Duwe ya duwe. Kok belanja nang pasar pisan golek kembang. Bang. Morine. Loh, njaluk jin. Apa? Jin. Mbok golekno kaose tulis Hello Kitty. Kok nang njaluk sing beda karo beda. Kok iso Kalah ya? Mori putih. Pirang meter? Ya sekitar 3 Bis. Enak no bis 1000 meter. Enak. Aku nggo buntel kowe barang ngono. Nyapa mundrake kita ukurane nek serendem cilik iki. Gawe karo tengah meter ae. Lah. Sing dibuntel sikile ndase ben. Biasane lho. Wis sementing utake dilunasne. Iku timbangane iki metu dadi pocong panas ya. Oh, malah micet.
masalah iki umpamane kuwi nek kurangi kok tak tambah. Ora nek kurangi wis aman tak totong. Lah iya ndang gowo mulih. Tak mulih. Keluargane dikabeh. Wis tak duduk sak sumur. Nang Rembang. Wis tak gawe sumur. Dolali toprak jeruk yo kabeh. Yo kabeh. Wis tak duduk sak sumur. Duduk. Aku menaiki maksudnya itu karena jadi ngangkut mayatnya Pak Angel meneh. Lah saya nelpon bocahe sing marana sapa. Kowe wis tau disuwung mati belum? Belum. Ngene. Piye carane? Ngene. Carane iki. Ngono nek sira kok dadi dulu. Nganti ana wong mati baline. Wong donya mangku sirai panggunan. Ngene lho iya ta aku sikil lho. Nek sok iki ya tani lho mayat iki. Lah wis kok kenaan kena. Sing ngedeni iki. Ganco. Aku tenan. Kita nih ditutupi wong tadi buku titik. Memang apa yang bisa ditutupi saya? Oh iya dipangku sing apik dipangku aja sok durani. Ning ya sok sing ngobah ki ora sirai. Sok sikile salah.